Lah napa iso kelakon, napa tumon? Piyai sing wis ora ana kok kon urip meneh dadi seksi niku napa pripun, Bang Jagas? Piye truk akhire? Duh, pancen setang. Kowe mau ngopo ae ngepit golek Indomaret e. Waduh. Tuku apa tisu basah. Nang di keringet ki nek dilap nggo tisu kering ki kelet nang cengel. Oh. Do kelet-kelet kali terus. Lah nidili angel ya, Gong. Bro, nun, aku percaya. Pambudi dening menungso kawasa bisa meneh ke Padang yen to entuk kanugraning Wang Mahanasa. Nggih. Kowe bali yo. Nggih. Nadan iki sawijining bab ingkang mokal kelakone. Nanging aku percaya bola bali Pandhawa kuwi nglakoni lelakon ingkang mestine ora ketemu nalar kelakon. Nanging nyatane Pandhawa iso nglakoni. Nggih. Mula Pandhawa kuwi mantasaning titah mesti kaning Bawana. Nggih. Bali yo. Barengipun. Kabeh iki aja kok kandhakne kula Sedewa. Ning kandhakno pepundhenmu Pandhawa kabeh. Wah, kula mengke didukani Ndara kula Sedewa. Wong niki ora entuk ngerti Ndara Werkudara-ndara Janaka kok. Wis to, manut karo aku. Yen kula Sedewa dhewe sing mikir ora bakal lakon. Ning yang dipikir karo gerangane mesti lakon bentuk aku percaya karo adik-adikku Pandhawa. Oh nggih, nggih. Nek kula didukani Ndara kula Sedewa, kandha sing ngakon Baladewa. Oh nggih, siap, siap. Nggih pun ngoten mawon nyuwun pamit. Ya sing ati-ati. Mawon ya sinuwun. Bu ra caturan. Enten napa ya kula salah napa ya? Kuwi senengane adu-adu. Ya Pak Budur Dono ora ngomong kaya ngono kuwi. Wah, ngapusi niku. Wong ngomong kaya terus ora wis kok kira sanggah masalah to. Ki wis tentrem kok senengane. Omong ora? Ora. Ora cengengesan ora. Muni ora karo cengengesan. Karena kula niku lino ngapusi. Bali to, nggih. Nyuwun pamit, sing hati-hati. Nyuwun pamit nggih, sinuwun. Sing hati-hati aja kanggo bocah cilik. Bali yo. Nuni nggih. Langsung jujur ngamarta wae to. Ha iya, mung ndak dukani sing dawuh sinuwun ra Mandura kon lapor karo pundhen Pandhawa. Heeh, ora apa-apa sinuwun Mandura tanggung jawab kok nggih, Den. Yo. Nek ana murinane nek kula Sedewa mergo kowe matur karo pundhen Pandhawa, kaya omong aku nurus, yo kula Sedewa tak senenane. Oh nggih. Nyuwun pamit, sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Pareng sinuwun. Yo, kono kawan Petro. Mana nggih sinuwun? Yo, Bagong sing hati-hati. Bro, gegeku gegeku ke satu lito. Lit lit lit. Mel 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 mel. Ngaco makan astani rohale astaniro kali pisang yang nganti kau magawe opronto ngandika magawe obronto oh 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 jagat wajisanmu Bathara Wayatur jagat wilagal gawe kaget ora panglinge kira Petruk sowanana ning negara Mandara kala kok janur gunung katingaren ponokawan sowanana ning negara Mandara Petruk padha rarjo sakraptanira ponokawan nyuwun mangapunten nuwun amit pasang kalimantabi tinebene ing lodoni dumawaing tawang towang sinuwun linepatno ing tolak manung lakar kaleresan kula abdi panjenengan pun Petruk nadyan awis-awis kula sowan wonten negari Mandaraka namung dinten menika kula perlokaken sowan wonten negari Mandaraka kemareng kula ngaturaken sembah sumengkeming mahabekti kula kunjuk sinuwun iya iya wis ndak tumpak karya bombong tias ingsun ora liwat pangestuning sun tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanane ing asantosan
paring maestu manduka mawakono kabagyan ing gesang kula sinuwun. Ora antaraning kowe karo Bagong kok lete suwe men. Apa mangkate ora bareng? Sareng. Lah kok kowe wis sowan. Lecak Untara Bagong kok lagi sowan kuwi? Kaya wong ora rukun, anake Semar padha-padha putra Semar kok ora rukun. Mboten, kula rukun tetepan. Tetep manunggal dados tunggal. Lah kok Bagong le sowan keri. Endi, Gong? Kleru anjungan sebelah ya aku. Ceniningan kok kowe ora. Bareng tekan kono lho kok nyenyet aku. Pun sing negara Mandaraka ta. Bagong Padhararjo sak praptamu. Pangantunipun siwon Prabu Salya tansah pinayunganing kawidadan nering sambi kala sowan kula tebih sakung rubeda. Kepareng kula ngaturaken sembah. Sumungkeming pangabekti kula kunjuk sanda pepodo paduka. Jagat Dewa Bathara ngatasé pono kawan kok tembunge gawe marem. Mengaten inggih. Pangestuku tampanono. Kula pun dienggo jimat pariben dayanana ing kasantosan. Karepku nek sowan ngono iki lho Gong, omongane ora teng plethot lancar ketok nek anake Semar. Pangestumu wis sinau itu. Ha iya. Pono kawan Bagong, pono kawan Petruk podo. Sinuwun Mandura wilujeng penting kula kunjuk. Yo. Pangestuku tampanana Petruk, kula pun dienggo jimat pariben dayanana ing kasantosan. Pono kawan Bagong Padhararjo sak menamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Yo yo. Tak pompa pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat pariben dayanana ing kasantosan. Petruk Kanthong Bolong Padhararjo. Sinuwun Karna Basusena ing Awangga wilujeng bekti kula kunjung. Yo yo Petruk, tak pompa pangestuku tampanana Petruk. Nun nggih sanget anggen kawulin dadosaken jimat. Pono kawan Bagong Padhararjo sak menamu. Pangestunipun Ndara Karna Basusena wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya Bagong. Pangestuku tampanana kula pun dienggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan amewahana kabagyaning gesang kula. Petru wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget sowan mongko tanpa tinimbalan gage. Yen pancen saka karepmu dhewe kowe matur wigatine apa yen diutus bapakmu, bapakmu duwe perlu apa? Nanging yen to kowe diutus pundenmu Pandhawa. Pandhawa duwe atur apa kelawan aku ing nalindring Mandaraka Petruk? Matur sembah nuwun sinuwun. Kemareng kula ngaturaken tebah siti sekul binung kling ron lopo. Ampun ta mbok pilih wonten tempatku langgeng kula mujo atur sumaduka Sang Nata. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Ing angka kalih sowan kula ngersa manduka sinuwun Prabu Salya menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening pepundhen Pandhawa. Duka kula niku ya bingung ing atasipun sinuwun Prabu Darma Kusuma menika kadangipun kathah Ndara Werkudara, Ndara Janaka ning kok sing diutus kula. Kok sing diutus kula niku terus kula rumangsa digunake dening Ndara-ndara Pandhawa. Mula nek kula selaki kok kaya ora prayoga. Tumuli kula bidal lumarap sowan dhateng garing Mandaraka. Dadi sing ngutus sira kuwi anak Prabu Ngamarta sanes. Lho. Tembungmu piye Petruk? Panci kula menika bidal saking negari Ngamarta. Ning kula menika mboten dipun utus sinuwun Prabu Darma Kusuma. Nanging kula menika dipun utus rayine sinuwun Prabu Darma Kusuma inggih menika Ndara Nekula Ndara Sedewa. Lho. Anakku Nekula Sedewa utusan kelawan sira Petruk nggih. Merga sareng kula nyuwun pirsa, lah kok kula Den, kok kula sing didhawuhi supados wonten ing Ngara Mandaraka. Terus Ndara Nekula Sedewa paring dawuh, lah sapa ta Truk wong aku ki tiba ragil. Nek aku kongkonan ayaka, mengko ndak perkara iki ngabar tekan ndi papan. Mula kowe sing iso primpen nyimpen wadi iki kowe tak utus ngersaning Kanjeng Wa Prabu Mandaraka kowe matur apa sing tak weling ngaten niku anakku Nekula Sedewa weling apa karo kowe lan bakal matur apa nuwun sewu duka saking sinten kula dhewe ya ora dong
Ning kok Ndarana kula Sedewa niku prisa. Prisa nalika sinuwun Mandaraka tau tate ngucap sumpah. Nadyan Ndarana kula Sedewa menika tasih bayi tuk nalika semanten tinilaring kangge Ibu Dewi Madrim kali sinuwun Prabu Pandu. Bocah niku dadi bocah lolo utawa kasarane bocah yatim piatu. Iya Petro. Nganti sepriki wis iso mukti ngawi bawa niku mergo dimuktahi karo kadang-kadange tuwa Ndara Puntadewa Ndara Werkudara Ndara Janaka. Truk, kowe tak jaluk gelem bantu aku ya, Truk. Ewang-ewang ana aku. Kowe nyawango aku. Sapa sing arep tak percaya liyane para panakawan. Madeg ati kula. Nyawang Ndarana kula Sedewa niku pasuryane abing niku. Lin-le matur groyok-groyok, ling ngendika groyok-groyok. Ketok banget nek arep nangis matura Kanjeng Wae Mandaraka aku ming pengen nagih janji kalian pengendikane sing wis tau kawiyos aja nganti dilalekke Nekula Sedewa aja dikiwakke Nekula Sedewa aja dikuwalonke mergo kabar iki aku ngerti nek putra-putra mantu ditimbali rawuh ana ing Mandaraka Kakang Prabu Duryudana Kakang Prabu Baladewa Kakang Prabu Karna ing Awangga katimbalan sowan Kanjeng Wae Mandaraka bakal paring ora ketang sithik-sithik kamukten negara ing Mandaraka. Lah mula kowe sowano, tanjihno. Kanjihno marang Sinuhun Prabu Mandaraka, Kanjeng Wae Prabu Mandaraka, kahanane Nekula Sedewa iki piye? Ngaten niku. Kula ya melas. Ning niki ya resiko. Mergo nek nganti mireng Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara Puntadewa panjenengan prisa ta watake Ndara Werkudara watake Ndara Janaka mesti duka. Wah. Nekula ming mukti kok ngemis-ngemis kaya kakange kuwi ora sembodo. Mesti ngonten niku. Janaka nggih ngonten niku wong lune Ndara Ndara Janaka suwe watake ngonten niku. Nekula Sedewa ming arep mukti kok dadak njaluk Kanjeng Wae Mandaraka apa kakang-kakangmu ora iso muktekke. Kowe tegese ngias karo kakang-kakangmu ngilani dadane karo kakang-kakangmu. Ayo, yen kowe ora gelem manut karo wong tuwa, minggat to aku ora sudi nyawang rerupanmu sing kaya ngono. Niku Ndara Janaka pambegane kaya ngoten niku. Mula niki aja nganti kawios dening sinten kemawon. Kula matur sinambi Prabu Saryapati ing Mandaraka kula nyuwun keterangan. Nek pun pikantuk keterangan kula ajeng wangsul Ndara nekula entuk pinten meter. Malah niki diweling sisan kon sak sertifikate ya ta Kang. Heeh. Nek ora ngono ndak meng ngapus-ngapus tok saiki nek ora meng nyata didelok upamane Sinuwun Prabu Mandura paring lahan Mandaraka sak cuwil apa sak propinane ning kudu di sertifikate nya. Petro iki aturno anakku Nekula Sedewa iki lemah iki kon dadi darbeke Nekula Sedewa wandene sertifikat iki men digadekke Bagong. Biasane ngono kuwi nek omong. Wis ngomong sapa? Aku ngono. Kuwi nek omong senengane ora. Ora mungkin Ndara Salya kok menehi sertifikat karo kowe. Eh mbok menawa butuh dit? Lho. Ndara Salya kok butuh dit iki butuh dit ngopo iki ratu e, Gong? Ratu ki sosok ya kekurangan lho. Ora ana ratu ki malah wong sugih-sugih ngene kadang kala sok kebingungan golek dit. Nek kaya awake dhewe ki malah kepenak kere ngene wis ra gagas, waton iso gaglak wis penak uripe. Matur mawon atur kula menawi dipun paringi utawa atur kula menika katampi matur sembah nuwun. Nanging menawi boten sabab saking menapa kula nyuwun dasaripun menapa panjenengan padha karo ngoncati sumpah sing wis dikendhikake dhewe niku boten apik. Cekap semanten atur kula menawi wonten lepat diagung pangaksama sinuwun. Kula nyuwun pangapunten nyadhong dawuh timbalanipun Sinuwun Prabu Saryapati ing Mandaraka jagat dewa bathara. Ana Prabu Mandura wonten dawuh. Kawontenan kados mekaten menika kula nyuwun ugi pertikelipun jenengan dipun anak Prabu Mandura ingkang kapitang anak kula mantu ingkang sepuh piyambak Rama. Menika margi ingkang langkung mrayogi. Gandheng samangkene kula Sedewa sampun utusan kalian Petruk Kantong Bolong kula tring legani dhateng manahipun rayi kula kekalihipun kula Sedewa. Panjenengan patuku anyu Rama kedah paring mboten kitang sekedhik inggih menika laladan negari Mandaraka. Sageta kinarya mukti kadang kula pun kula Sedewa.
samangke menawi jengantiku mboten peparing, wah, kula nuwun pamapunten. Setunggal damel gelo manaipun putra Nakula Sedewa angka kalih. Dewa tartemtu badhe midhanget menapa ing sampun paduka ngendikaaken. Dene Narindraning Mandaraka lincat dhateng prasapanipun piyambak. Ih, menika gampil. Anak kula Ngastina wonten dawuh. Petruk sowan monggo nyuwun keterangan dipuntus dhateng pun Nakula Sedewa babagan negaring Mandaraka. Kula ingkang badhe paring wangsulan kalian Petruk kandung Bala Kurawa Prabu. Saja muntap lair kita taduka yayasine pe. Petruk kocak mundhar andir. Hidup nyomangolon coko wadhanani rombaranang ing om Petruk. Lu nyuwun pangapunten menika sinuwun Ngastina. Yo. Kok nyuwun pangapunten jumeneng wonten ngajengan kula. Ha kuwi ingkang bakal meneh mangsulan karo kowe. Babakan Nakula Sedewa kene kepengin ngrengkuh negara Mandaraka ora ketang sithik kudu njaluk warisan negara Mandaraka. Oh nggih. Lah kok mboten Kanjeng Sinuwun Sayawati? Ha kuwi menawa dadi batal wakile. Kok mboten putra mantu sing sepuh piyambak kok malah putra mantu sing nomor nem piyambak mriku dados pundi? Ora sah cerewet budaya aku gelem. Aku sing mangsuli kowe ora gelem nopo? Ucape Duryudana ora sapa tampa. Wulah keras iki kok. Engko malah kaya ngene. Wis, nek kuwi sing wangsulan cetha dadi masalah truk yakin. Asli wis to arep kowe nganggo pawadan Ndara Nakula Sedewa niku wong lolo. Ndara Nakula Sedewa niku wong ora duwe bapa, wong ora duwe ibu. Nenek mungsu ratu siji iki wis tenan, wis pait. Iki ra dirasa kamanungsan kok. Iki nyumbang yatim piatu ya ora tau. Nekake wong sing ora tau, ora iso mangan ya ora tau, ora iso nyandang ya ora tau. Sugih sugih ya sugih mergo cethil kuwi kok. Gong, lambene iki sing apik ora. Ora apa-apa krungu mbok ben wong nyoto. Aku ki nek omong nek nyoto ora masalah dirungokke karo sing tak unekke iki. Nek nesu, nesu ah tandangane. Tandangi piye? Maksudnya ya tak tandangane karo kowe barang. Lho kok kan. Kok karo aku barang iki aku ra wani kok. Walah piye ya berarti aku rasa omongan. Kok rasa omongan ora bedruk. Nun. Aku mejak guneman karo kowe. Nggih, kersanipun kowe bali. Bali pripun? Kondo karo Nakula Sedewa. Kondo pripun? Yen Nakula Sedewa ora bakal entuk kahanan negara Mandaraka. Mergo kudu nyawang karang kahanane, dheweke dudu putrane Nalindraning Mandaraka. Angga loro dheweke amung putrane kadange Nalindraning Mandaraka. Tegese ora entuk babagan negara Mandaraka. Mula kowe bali, ora usah dadak wani karo sinuwun Prabu Salyapati apa meneh kowe nyentulane rembuke Duryudana. Kowe bali. Kowe ora usah melu-melu perkara iki. Kowe bali yo. Oh nggih, nggih nek ngoten kula tak wangsul. Nyuwun pamit madal pasilan kula tak masuk ngartosipun Prabu utawa matur sanipun Ndara Nakula Sedewa nek napa sing digendhekake Ndara Ngastina menika minangka badal wakile sinuwun Prabu Salyapati. Yo. Yen Nakula Sedewa ora trima ana adu arep karo Duryudana. Nun nggih, nyuwun pamit jenuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kok isih nang kene? Isih ana perlu e. Ana perlu apa? Petruk pancen tak pikir-pikir ketok enak omongan pinter ning jireh wonge. Ora wani tanggung jawab. Nek nganti Petruk niku mengke matur kali Ndara Nakula Sedewa, Ndara Nakula Sedewa ora bakal wani sowan mriki. Ndara Nakula Sedewa niku siji wong cringus. Loro Ndara Nakula Sedewa niku ora ndiat njaluk menggenahke sebabe Prabu Salya wis kebacut sumpah biyen tau arep menehi negara Mandaraka ora ketang mung cusak cuwil, ora ketang mung sithik. Mula nek Petruk wangsul nika mergo Petruk wis judheg pikirane ora iso mikir, ora iso wangsulan karo sinuwun Prabu Duryudana. Kowe arep ngopo? Kula ajeng genahke. Genahke perkara apa? Niki wau
wis tak newe wangsulan. Nuwun sewu, Mandaraka niku sing kagungan sapa? Mandaraka sing kagungan Kanjeng Rama Prabu Salya, sing duwe hak menehi jawaban ming Prabu Salya. Sampeyan ora duwe hak menehi jawaban kali kula, wong sing duwe wae meneng wae kok sampeyan rewel niku pripun? Lah, ketoke wong kaya ngene iki kok bener anu lho. Edan kok bener-bener S1. Lho. Sarjana Durjana. Durjana maling ngono lho. Sarjana apa ora? Aku sing minangka dadi badal wakil. Ora ana ndum warisan kok wakil-wakilan ki ora ana sing jeneng tanda tangane kudu asli kok, Mas. Saora-orane cap jempol kowe kudu asli kok wakil. Ha sampeyan nek pancen wakil terus niki pripun nek diwakil kabeh? Ora iso. Sinuwun Prabu Salya sing duwe hak. Wong kae Bagong nek ora sing wangsulan Prabu Salya ning paring pangandikan Prabu Salya, aja kok kon metu. Ora gelem kula ajeng metu saka negara Mandaraka. Petruk wis bali. Kajenge Petruk mulih ya men. Petruk mulih ra entuk gawe ming netangis karo Nandara Nakula Sedewa. Suwan tengersane Ndara Nakula Sedewa, Ndara niki kula entuk wangsulan saking Prabu Duryudana kahanane kaya ngeten. Wong loro nika ming nangis. Satriya ora duwe bapak, ora duwe simbok. Arep sambat karo kakange malah didukani. Anane ming do rangkul-rangkulan nangis. Mbangane Bagong roh, Ndara kula do nangis. Luwung Bagong sing kudu iso nentrengke atine Ndara kula. Jagat Iwo Bathara Paman. Wonten dawuh. Pripun? Pancen cah siji niku pekok tenan. Nggih, sanggris gelem omongan kok malah ngungkuli sapa-sapa. Ora usah cerewet ni. Ora usah melu, apa meneh kowe sengkune kowe iki ora duwe hak melu pertemuan kaya ngene iki. Iki pertemuane bapak karo anak sing ngandung warisan. Kowe kok nyela-nyela, kowe iki ora nang negarane dhewe, ora nang negarane wong liya mesti mbebutek kahanan negara kowe. Paman, ngenten dawuh badhe wangsulan majeng mriki. Sampun mboten mawon. Ndak malah kewirangan nggir, malah ngrekoso urip kula. Kowe kudu lunga. Mboten, mboten ajeng lunga. Bagong. Wonten dawuh. Yen ora lunga tekesi kowe wani karo Duryudana. Lho, nuwun sewu, kula nek ora marahi. Kula nek diwarahi niku nek upama kula landhesane siji bener, niku ambok karo sapa-sapa kula ora wedi. Nah niku patokan kula mung ngoten kok sinuwun. Tur kula teng mriki nggih bener wong sing duwe negara dudu sampeyan kok sampeyan sing paring dawuh, sampeyan sing mangsuli. Emoh. Kula ya bener, mergo kula kepengin midhanget sabdanipun Prabu Salya Pating Mandraguna. Mandaraka. Mandaraka. Saking mempeng kowe kleru. Ku anake mantu, luwe-luwe anake mantu. Ngono ta? Nek kowe ora ngepek anake Prabu Salya, kowe ya dudu anak mantu, kowe ya dudu sapa-sapa. Sing duwe hak ming Prabu Salya, Yayi. Bagong menika nadanipun menapak-menapaken dasaripun leres. Panjenengan wayahe pawadan menapa-menapa tartemtu kawon, tartemtu kawon. Mila kula aturi ngawon, tinimbangane mangke panjenengan malah kewirangan. Yayi, menapa dipun ngendi? Aturaken Bagong menika cocok tuwin leres. Jagat Dewa Bathara. Lagi iki Duryudana kalah omongan karo kere. Mula aja sok ngina karo kere, giri lusi jalma tan kena kinira. Wujute kaya ngene iki ning aja disawang wujute. Ah, iki lagi arep kondiang aku. Di streaming ta iki padahal wong akeh do ngerti nek Duryudana kalah. Adu argumen karo Bagong. Argumen ki apa? Argumen niku napa? Mbah. Aku ki iso omong ra iso jelaske. Iso maca ning koran-koran kae. Malah kewirangan. Mungsuh Bagong ora iso nanduki omongane Bagong. Paman dos pundi pun lenggah mawon ingkang sekeca. Kajenge anak Prabu Salya ingkang paring dawuh. Nuwun sewu sinuwun Salya ingkang paring dawuh. Bagong, wonten dawuh. Aku durung iso menehi keterangan sing gumathok. Sampeyan ampun melu-melu lho. Sampeyan aja melu-melu Prabu Duryudana lho, duwe adek-adek lho. Ratu nek ra ndek adek-adek mung rubo-rubo gedhang.
sing kene ambruk rono sampean ambruk rono, sing kene ambruk mrene sampean ambruk mrene. Nggo ngopo gunane dadi ratu? Kudu duwe penemu dhewe. Babakan Ndara Nekula Sedewa niki sampean kudu iso nengahi ora mesak penake dhewe. Ndur aku kok ngomong piye? Lho, lah piye biasane omong kok ngomong piye? Angge omong biasane pripun? Aku durung iso nengahi, pikiranku isih bunek. Aku kudu piye kelawan anakku Nekula Sedewa? Monggo aku wis kebacut sumpah. Ah monggo sampean aja nglintati nglincati sumpah sampean monggo. Ajeng maringi kali Ndara Nekula Sedewa niku ya langkung apik, luwe becik. Mbangane sampean ratu dunekke blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sintik. Omongane ra iso digoceki. Nek cara kula malah isin. Ya wis. Yen ngene kowe mengko nusula Petruk nggih. Balya ning kasatriyan sawu jajar bumi Latawu nggih. Yen to apa ing ature anakku Nekula Sedewa lagi ndak pikir ning aja kuwatir mesti aku menehi sarta peparing karo anakku Nekula Sedewa. Nah ngono lho dadi ketok tentrem kahanane ngoten mawon malah prayogi ngoten mawon kula nek ngoten kula nyuwun pamit yo ora ketang durung ana keterangan sing gumathok nek wis ana trontong-trontong sulake pepadang yo sampun nggih sinuwun yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik ngono nggih matur sembah nuwun. Sinuwun Duryudana kula nyuwun pamit. Kula caturan karo dapurmu. Lah caturan ya wis. Aku ora caturan karo kowe ya ora apa-apa. Aku bali ya seng. Kurang ngajar ta. Aku ki patih kok mung disengseng. Patih mambu. Mula jenenge Sengkuni. Iya sing ati-ati Bagong. Ya ngono wae penake nang kono. Iya wis ora kurang kepenak. Sinuwun mandra lan mawon nggih. Yo sing ati-ati Bagong. Nyuwun pangestu mugi-mugi kula iso madangke kahanan iki kali Ndara Nekula Sedewa. Yo sing ati-ati. Ndara Karna kula nyuwun pamit. Yo Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ngene nggih matur sembah nuwun cekap semanten. Ini dados atur kula menawi wonten lepatipun nyuwun pangasami kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Den? Apa? Niku lho hartane arep dawah. Endi? Niku semampir tenggen sak niki kula openane ndak malah tiba. Lah ora malah dijukuk dhewe to. Ora apa-apa, ngoten mawon nyuwun pamit bareng. Yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bagong. Astina Maha Prabu Duryudana alon nang ngandika dhaharining sun oh dhaharining sun Werkudara den kabaran oh anak mantu Ngestina ketinggal gorek lenggahipun tuh mulai majeng ngersanipun ing Roming Mandaraka nggih Rama Prabu dinten samangke menawi panjenengan tasih pitados kalian ingkang putra Ngestina pun Duryudana lan kula menika sabtasih dipun anggep putra mantu rampunganipun perkawis Nekula Sedewa menika mugi kapasrahna wonten tanganipun ingkang putra Ngestina menawi boten paduka paringaken dhateng ingkang putra Ngestina babar pisan kula blakutang terus terang kula boten badhe nampi negari Mandaraka nadyan amung sapra dikanggosa kalih Bathara wayah pro jagat. Eh Ratan. Lah kota siku merangsang kados mekaten penggalipun Nyai Prabu Ngestina. Nggih, kula pasrah. Katentremaning negari Mandaraka, kula apal kayane watak wantunipun anak kula mantu Ngestina. Tan wandi namung badhe ngubar mawi peperangan negari Mandaraka, badhe nyegat dhateng lampahipun Petruk menapa dene Bagong. Lan badhe dipun kroyok dening Sata Kurawa menika adat lupiya ingkang sampun boten saged dipun ewahi.
Kula ingkang badhe njagi dhateng kawontenanipun Petruk kalian Bagong. Namung sampun ngantos dados regejegan lungguh. Nggih, kula sampun sepuh Rama. Petangan tartemtu dawah wonten ing petangan ganep. Syukur menawi kula mekaten karno lungguh maring adawuh. Ora usah melu-melu perkara iki. Jejegno marang adeking nalindraing Mandaraka Prabu Salya. Yen to kowe mbangun miturut kalan dawuhing Ratu Ngastina, tegese kowe padha karo melu ngorek-orek marang pasuryaning wong tuamu ing Mandaraka. Menapa sampun paduka dawaken bali kula candhi nggo jimat lan kula ugi mangertos bilih Petra kalian Bagong menika pono kawan kula piyambak. Kula mboten badhe mentala damel cintrakanipun menika pono kawan kekalih menika Kanjeng Rama. Syukur yen to pancen kaya mengkono kaya wis paripurna. Pasewakan ingsun bubarake kawono ngestaken dawuh ingsun kundur kedhaton Karna. Sembah kula ngendhalaken Jengkar Paduka Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Purna gati ning pananggilan. Sanata sukudur kedhaton jelek kangging gambaran kula kinampit gambaran gading kadhiraken sangganing perumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro. Ing samya ngambil pacaraning keprabun. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata. Katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Naranata wau. Paripurna sang nata Oh,
Kacaryan putra lamun kawekasan Yeka wisanggeni moyo Wisnu Pratinto Wisanggeni moyo Wisnu Pratinto Kowe mau dadak keri ngopo iku? Aku iki wong ketoke berpendidikan ning gur goblok. Goblok piye? Kowe namen diwangsuli Prabu Duryudana kaya ngono mau janjane rasa mule. Sing duwe hak menehi wangsulan karo kowe kuwi Sinuwun Mandaraka mergo negara Mandaraka kuwi kagungane Sinuwun Prabu Salya. Ming perkara sampe kowe dunekke Petra kowe bali kok mule. Lah terus kowe ning kono ngopo? Lah ya gayeng geger. Geger tegese Prabu Duryudana tak waneni. Terus, wis pokoke tak waneni terus aku metu njobok ngene iki. Kowe ora ngerti resikune. Resikune ngopo? Prabu Duryudana nek gawa Kurawa, watake wong Ngastina iki nek dicenulani rembuke mesti terus nggunakake cara kasar. Tegese piye? Dawo karo Kurawa pirang-pirang kok nyekel aku, nyekel kowe. Kowe ora malah golek perkara to senengane. Kowe ora malah golek perkara iki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Aku wegah nek carane kaya ngene iki. Nah aku gelem lho. Nek kowe gelem piye? Aku pancen tak sengaja to. Tak sengaja piye? Pancen niatku arep njajal ketrimane urip. Ketrimane urip. Sak suwene iki aku ndelok iki meng kowe sing gelut karo Kurawa. Kowe mesti entuk jeneng, kowe mesti menang. Aku arep nyoba Bagong arep kerengan karo Kurawa iki menang apa ora? Kowe mudar, Gong. Hah? Kowe mudar nek musuh Kurawa. Sikilmu cendhek, awakmu lemu, tanganmu cendhek kok arep mungsuh Kurawa iki arep tok nggo menang apa? Giri Lusi jalma tan kena kinira. Aja sok ngias karo wong kaya aku ngene iki. Asli aku nek muni ngene iki ora kena dipenggak karo sapa-sapa. Wani, wani tanpa aku. Kowe minggat to rasane gak nang aku. Ora tok ewangi ra masalah aku. Mrene nganti bokok-bokok njaluk tulung aku titen ana. Welah wis to. Aku wis sadar wong urip ning alam padang ki mung antri modar. Dadi mati saiki ya apik, mati sesuk ya monggo kersane sing gawe urip. Ning sirku aku mbelani Raden Nekula Sedewa. Kae cah lolo, kae cah ora duwe bapa, ora duwe ibu. Kae cah wajib dibelani. Gusti ngerti Bagong belani cah lolo mati yo langsung nyemplung swarga. Kuwi sing kandha sapa? Aku ngono kok. Kuwi ujaring para pranata gomo ngono kuwi, Tru. Yakin? Yakin. Ya wis, tandangi, aku tak lunga. Wis kana mulya. Salah sembodo. Dikongkon Ndara Nekula Sedewa kok mulih iki nek gawe gelane kepunden nek cara aku ngisini-sini. Trau. Hmm. Kowe mulai tenan po? Heeh. Kowe ya tegel karo aku. Lah mau lambene muni piye kowe? Kowe mau muni piye jare wani, jare arep ngadepi Kurawa, bareng kene arep mangkat mulih kok diundang. Kowe nek mati ora rumangsa kelangan aku to. Nek aku mati aku kowe ora rumangsa kelangan. Lah kowe sing niat duwe gawe perkara kowe kok ndelok kelangan piye? Wis kono-kono, ora caturan. Kamu ingat ana? Yo. Iya. Bali ya Bali. Truk. Hmm. Kowe kok ngono ta? Kowe iki ngewuhke kok gong ora. Piye karepe piye? Ya kowe iki ora sange wangi ning ngulatke aku. Ngulatke kowe terus perkarane apa? Nek kira-kira aku terdesak kowe maju. Ha jenenge iku njaluk bantuan. Kuwi jenenge njaluk bantuan. Njaluk bantuan ki nek kula nuwun. Kula menika tiyang mboten gadah ngono kae. Kuwi bantuane bantuan bondo dunya nek iki bantuan tenaga. Wis, rasa kok kan omong. Nek butuhe kok rasa lunga. Kowe ping tak kon delok kridane Bagong. Ya, deloke kaya ngopo? Nonton. Ya, ya. Thank you.
teko ora mung siji ning loro sisan. Iki kok ora kaya biasane ta iki? Ora kaya biasane piye? Biasane iki mung siji, iki kok loro sisan. Wis kuwi bejamu tandang ngono. Wis ge omong-omongan. Ora lunga lho, ora. Bagong. Nggih, Ndara. Ndara Kartomarmo. Iya. Sing wingking Ndara Satama. Iya, Bagong. Kok do mripate do abang? Kok ana nganggur? Ora. Kok nganggur wae. Putra Nata iki ngombe-ngombe anggur. Kok tak kaya mendem ngono lho. Ora. Ning aku nesu karo kowe. Nesu piye? Kowe wani karo Sinuwun Ngastina, ya apa ora? Kowe Sinuwun, kowe wani karo Sinuwun Prabu Duryudana padha karo kowe ngias karo wong Ngastina, padha karo ngilani karo wong Ngastina. Mula aku didhawuhi dening Sinuwun Prabu Duryudana kon goleki kowe, cilik kon bondo kowe, gedhe kon mateni kowe. Ya, kowe mlungkul Bagong. Kowe ora nyawang karo kahananmu kowe mung batur kowe gedhe bal 27 kowe elek nyolok mripat. Kowe mung kere. Lah kok dadi wani karo Sinuwun Prabu Ngastina? Kowe iki ora ngilu karo gedhokmu, ora nyawang karo kahananmu. Sik, ma, ora waton ngomong kowe. Kok basa? Basa apa arep gelut kok basa? Rasa basa-basa. Ora aja waton ngomong kowe. Kowe ngunake Bagong gedhi bal 27, kowe ngalek nyolok mripat mung kere, ning aku ora menungso. Lho. Lah kok kowe muni ngono? Lah saiki kowe kowe nganggo sandangan apa nang kowe iki kudu menungso, kowe iki blasteran. Blasteran apa? Bapakmu pendeta, mbokmu? Wis kok, gong ora gawe masalah. Kowe minggat wae kana. Malah ngegol-goli kowe iki. Kana-kana minggat kana. Kowe ketoke menungso ning jane kowe iki blasteran, kowe iki anak durna mbokmu jaran. Lho. Kok kowe iso omong kaya ngono? Wah, lah aku ngerti sejarahmu kok. Biyen dek kowe resepsi, bapakmu resepsi pernikahan rombokmu ya aku mangkat. Dadi aku ngerti kahananmu. Wis asa tama jotok teruske, kowe nek karo Bagong malah kewirangan. Perkara iki piye? Kowe bali apa ora? Bali nang ndi? Bali nang Negara Ngamarta kondo karo Nuklus Dewa. Yen ora bakal entuk sithik wae Negara Ngamarta. Aku gelem bali, nek wis gemlundung sirahe Bagong. Mudar tenan kowe wis tak tinggal kok. Truk. Gumlundung sirahe Bagong. Wani karo kartomanmu. Sing tak wedeni awakmu. Ora minggat kok kene ditenono. Tak krubut loro tak tugel gulungmu. Mapano kendaraan dene aku Bagong. Weh, ayo buktikan kowe apa aku sing tekaning pati. Kowe iso mateni Bagong bumi langit tangkep. Iki mergane patimu. Panggal tak ayoni legane ati. Dar dengan aku. Semen tangan ora ketok e. Truk. Nyerah aku. Nyerah piye? Biasane nek do perang aku delok wayang kae. Oh, ndelok kowe barang yo wayang kok tetok. Delok wayang. Kae nek tangane ngene iki kono langsung gletak ono. Iki mau aku ngene iki ra keneng. Oh, tanganmu cupet kok. Terus piye? Kowe bae. Lah, ra tenan to. Sembodo ra. Aku tak leren. Urung apa-apa kok leren. Aku tak ngematke saka kadoan. Iya. Kono kowe sing perang. Heeh. Ra urung ya aku sing temandang kok. Kowe nglelang nek perang wis bola-bali ketemu karo Kurawa menang terus e. Ayo aku kok ya. Heeh. Lakon apa wae anggere Petruk ketemu Kurawa kok iso menang ya. Terus kok nglelang ya. Ayo anak Semar iki nglelang dhewe aku. Awake dawa dhewe, tangane dawa dhewe. Wis gak mangkat tak matke kok tak foto. Iya. Kene HP-mu. Ngece kowe dume HP ku ora ono kamerane kowe ngece. Ora duwe ya? Ora. Yo nganggo kon aku. Oh iya. Mbok kirimke aku. Lah ngirimke liwat ngendi? HP-mu mung 3310 kok. Ya engko dikirimke di after ya, Gong. Hah? Di after terus kirimke aku. Tak pajange ning
apa ruang tamu nek aku pas gelut. Oh iya, ya engko tak afdreke. Iya, iya, nonton baik wae. Heeh. Petro ah ah ini sering aku wah iya wah edan tandange mriki den mati ora iso apa-apa murah foto iya awas dong oke ah mocer ratakan tangan ya lemah tuh mati aku mati sayang aku krocok mbak lakon mati derajat toko parang pokoknya anggere aku frigel wae sing ora kena. Ah semu kowe gleleng tenan. Ora ngomongi. Seneng nek cengelku banyak. Wong kuwi senengane sok kemetok-ketok. Kakane lagi ngendani tumbak pirang-pirang. Pokoke malah jedul mrono keneng sirahmu. Upus. Udus. Oh. Iya. Weh. Iya. Iji. Alah dene nderekke Ndara Janaka pirang-pirang taun. Ndara Janaka kuwi nek ngendani panah pintere ora sama-sama. Aku meso dadak mencolot Ndara Janaka kuwi ming-mingo ngene iki sit ngono ya. Panah ora kena, Gong. Heeh, Bang. Aku ya kerep sok mingo ngono kuwi. Panahe ya ora kena, dompete ora kecekel. Kowe wis tuman nek ngono kuwi. Oh, udus, udus. Bapak lu ngat apa biang meteng tua tes tes dadia banyu mana aku wong suci ora tau colong jupuk kowe ngenangi wong suci panah tumbak ampua dari tumbak rongsokan ayo pulang ngapa dadak udus udus wong iki kebikabisane dhewe-dhewe. Piye mau kowe? Agene pengen. Piye mau bapak piye? Bapak lunga ta apa biyong neteng tuwa tes-tes dadi banyu. Minggir. Tak praktekke kudu mandi. Oke. Op, bapak lunga biyong meteng.
kok kena gong awang mbokne meteng kok bapakne kelayapan. Asing tenan. Bapak lu ngata apa biung meteng tuwa tes tes dadi yo banyu terus omong kaya aku mau. Oh iya. Mandi yo mandi. Bapak lu ngata apa biung meteng tuwa tes tes dadi yo banyu. Gong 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 op op op. Getak. Op. Petro wong suci. Petro wong suci. Ora tau colong jupuk, ora tau colong jupuk. Tumbak ampuh menangi wong suci, tumbak ampuh menangi wong suci. Dadi tumbak rongsoan, dadi tumbak rongsoan. Ayo balik. Ayo balik. Cangkemmu pancen apik kok. Monggo wingi aku bareng colong ndok bebek. Modal ora kowe. Tumbake rong adoh kok wis bloko. Ayo balik ngenangi cengelmu. Wah, loro banget le. Loro tumbake kon ra loro. Iya, amuk dalu ra terus kene perang. Ya ya, ayo amuk Slamrata, Slamrata panjen basa. Ah, Petro nggih, Ndara Dursasana ya. Ngleleng kowe. Mundurke Kurawa pirang-pirang. Trundulu, trundulu. Saman mriki ajeng napa? Nglabrak dapurmu kowe. Nglabrak kula ya. Bondo kula mestine ora meng kowe Bagong sing baku abondo. Orang ngilu, emang derajate kere kok wani karo kok Prabu Duryudana. Jeleh nyawang gelaring jagat, jeleh nyawang seming rembulan daluk mati meruput kowe le. Ayo, kaya paku sing tekaning pati. Manut. Kula yo arep sampeyan sik kula yo trima. Weh, la wani semaur, wani wae. Ming semaur kok ora wani. Neng kene tentokke. Kula lawan sampeyan sing bakal tekaning pati. No, ayo. Waduh, aku kok malah mak teratam. Barang digetak genti rasane sir-siran. Mula wong niku aja sok bengok sura. Aja sok bengok-bengok. Niku ngetokke kepribadiane wong. Nek bengok-bengokne wong iku ora ngerti unggah-ungguh, ora ngerti tata krama ya sampeyan niku. Sing dadi nyatane. Ayo, kowe apa aku sing tekani mati? Oh iya, kowe apa aku sing tekani mati? Oh, manut. Nggo, mangan tem sik. Ngopo iki? Mangan tem sik. Sampeyan pepunden kok kula njunjung karo sampeyan mangan tem sik yo. Kowe ra kendel tenan saiki, kendel wae. Oh. Mburi wae piye nyo, ayo. Nggon dodo wae nyo, ayo. Padhake ora. Nyo. Ngopo iki? Tulung dicukurke rambutku. Bagong edan ora. Ngantem yo mudhar tenan wae. Nyo. Tadi marah tak mungkur nyo. Gun ngarep kok nyo. Ngono kendel ya, ya ada aku ora kendel ya kowe izin aku. Nyo ayo. Mburi kok piye ya ya. Kaya aku iki lho nyo. Iya aku ya kaya kowe nyo. Ayo tak kendel ayo izin ayo. Ayo bareng apa ayo. Mburi kok piye nyo. Mburi ya mburi nyo. Pajak ya, ya, ya. Oh, tuh, ya. Beres ini ya mudar tenan. Loh, adu kekuatan mawon. Ya. Ping pindu-pindu manut, ping telu-telu manut. Iya. Ya. Pecah siramu. Mang pecah. Nek iso mecah sirai Petruk, matur nuwun. Petruk harus kesuwen urip ning dunya. Ya, guys. Mati, gue. Iso mati nih Petruk, kula matur nuwun. Yakin sumpah, gue. Mudar tenan. Iya, guys. Wedian mumet ora mboten pet-petan mboten
kaya dipijeti perawan. Waduh aku le diantem kaya pijeti perawan. Sekali lagi, wah iya pecah tenan saiki. Mang pecah. Sing gleleng Mas. Wah, ampun tenan. Ngene iki jenenge adu kekuatan. Rasane dodok. Dupak pisan ngelekar percuma. Yo kene. Lho iki digawake iki, lho gentenan. Mau janjine ra gentenan kok. Napa sampean ora isin diprisani piye ismene akeh kok. Ora gelem gentenan ndobatin. Wah, Dursasana iki jebulno jireh. Dursasana iki kadang nata ning wah jireh. Apa ora isin? Isin. Isin yo kene. Yo. Halo, modar tenan iki. Yo, ngati-ati. Yo. Wingi bar tak nggo ngantem sirah sapi iso pecah dadi papat. Wah, cangkeme kuwi. Ku jenenge ngedeg-degi kaya ngono kuwi. Wong ming wong ngomong kok omong iki jenenge ngedonke mungsuh. Ora kena ya ngono kuwi. Ya wis rasa omong. Yo, ora lah ngomong terus bers ngono. Nggih. Semela. Oh, kuwi ndonga barang. Apa-apa ki nek diwiti saka semilah kuwi apik wong Jawa. Ya wis. Ya ya. Mit ge. Ya. Ha ha ha. Sopo kae kancamu sing mak? Oh, ngono. Wah, keplok watu ndase kowe. Ana bentarane mumet kok malah. Weh. Oh, cah ora duong ora. Pisan gas yo. Gas. Nah, iki jenenge rame-rame. Perang rasa nggo gamelan kancane leren, perange temonjo tur iso dititeni sapa sing glitase. Kuwi sing kalah. Ah nggih. Nyo. Kula. Oh iya ning. Lali aku. Wah rame ya, rada sudah nih ngantem kekuatan itu. Wah yung aduh wah seru-seru orang narik ira banter-banter jaduk lemah ya ngapura orang saking mempengnya ya ri ya udah pop di wonge lagi berarti wis buyer aku. Kene bisa gas yo. Ngati-ati. Ayo, nggih kok sikek arang tadi toto-toto. Mane aku toto-toto barang. Ha yo, yo siap, siap. Kok entuk bendone ndi? Iki lho nyeleh bakul degane. Iku bakul degan ora. Modiar kowe. Nek ora dipisan Bagong. Dur. Kok ngletak iki piye? Wong ngampuh kok ngletak. Yo, wis pindho lho, Truk. Wis pindho kendenan aku. Oh, hei. Matane. Lek to, lek dengkulmu atos ora. Ora ngematke Petruk apa sengkune. Luwe cahe diat rak sak penake dhewe Kurawa sapa sing durung maju ayo maju apa rasa ta Kurawa sapa sing ada yo tak takoni ne ora basa karo ora usah basa nang perang ana basa sing akon Kurawa ngoya aku sapa. Sing aku sapa? Anak Prabu Duryudana. Aku tak takon karo kowe, nek aku mati kuwi jane kowe entuk apa to? Hm? Nek aku mati kowe entuk apa aku tak takon? Penyakit. Menungso ra tatanan. Wong nek jurapure kaya bekicot. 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 Lecek kae. Kaya wangun-wangun aja ming Kurawani ayo amuk Suramrata Suramrata sing akon mulih Bagong Prabu Duryudana piyaine ontekan kene ajangi jembar aku aja minggat waduh
apa itu? Wah, Prabu Duryudana nesu tenang. Tak sumbari saja krungu. Aja meng kula wayo Duryudana kon tekan kene. Saka kaduan muni Bagong mati kowe njrantal aku. Ayo tra mlayu. Mulai nang negara Ngamarta nek ora mulih gedrawasan. Ya ayo mlayu sing banter. Jeniningan matamu. Mripatmu sing jeniningan. Iki sapa iki? Prabu Baladewa. Petro. Nggih. Mlayu-mlayu ngopo? Nun. Mlayu-mlayu ngopo? Duh, mati kok. Ah wis pasrah wae. Mlayu rono ketemu Prabu Duryudana, mlayu nene ketemu Ketua Satpol PP. Muni apa Bagong? Manu muni apa? Manu mboten muni kok. Ora seru-seru kok nek mireng malah saya duka. Nyun mahapunten sinuwun mboten niat kula damel geger negari Mandaraka. Namung nyatanipun kula dipun warai. Petro. Nun, kowe wis tuwa. Nggih. Ponakan Bagong arep kaya ngono kuwi wis tuwa. Nggih. Niki dereng kas ditebaske kok sinuwun. Kowe kudune iso mikir, iki negarane sapa? Yen iki negarane Baladewa wae sakarepmu mbonmu gawe geger. Yen iki negara Ngamarta sakarepmu, jenengane kuwi ana kawan negara Ngamarta. Nggih. Ning iki Mandaraka, iki papan lenggahing Kanjeng Rama Prabu Salyapati. Kuwi pepunden. Nggih. Kok kowe gawe geger? Diwarai. Sing marai sapa? Kurawa ya, Gong. Ora ketoke. Gong tak antil kowe. Heeh, Kurawa. Kurawa ajeng mateni kula, ajeng mateni Petro. Terus, nggih kula lawan sing jeneng menungsa. Kula niku menungsa ya sinuwun. Mundur. Iya. Ora gawe masalah meneh, ora. Kula niku menungsa, selagine cacing niku pidak menungsa, nika ngulet ora ngrasake lara ning butuh males. Ning mestine kowe kudu ngajeni karo Prasata Kurawa, nadar kula kuwi watak yang Prabu Dicandala. Ning Kurawa ki pepundenmu dhewe. Ngertos, ning kebangeten aku ora oleh sumbar. Lho, kebangeten piye? Prabu Duryudana ngoyak kula, Bagong Petro. Ora bali titenana, sapa sing wani mepalangi karepe Prabu Duryudana? Mandaraka iki negaranku padha karo kae negarane wong tuaku. Wong tuaku mara tuwa Prabu Salya iki negarane Mandaraka. Mandaraka iki padha karo negarane Prabu Duryudana. Aja kok meng kowe. Sapa sing arep ngewangi? Prabu Baladewa, Prabu Karna arep ngewangi tandange Duryudana. Sing muni ngono sapa? Gong, Gong, ora gawe masalah kok. Tenang, tenang. Santai engko tak rampungane. Bagong, Nun, sing muni ngono ya. Lho sinten menene sinten Prabu mboten sinten Prabu Duryudana? Mbok yakin sumpah. Ora bakal kelakone Prabu Duryudana wani nantang karo Nata Mantra Prabu Baladewa. Weh, nang bengi niki muni ngonten kan, wah, tak genahke karo Yai Prabu Duryudana. Kowe ngopo ya? Aku iki jane ra seneng karo kowe. Kowe kok gawe masalah meneh iki ngopo? Kowe butuh slamet ora? Ha butuh. Nek butuh slamet carane ngono kuwi. Memanfaatkan Prabu Duryudana, kuwi jenenge tumbak cucukan. Ora masalah. Sing penting slamet. Ha iki ngene gegere mengko nek nganti sinuwun Mandura kae engko ki ngenahke karo Prabu Duryudana. Yayi. Yayi. Wonten dawuh. Ora usah praktekan. Kok tak kira nek nyeluk aku yayi. Iki aku ngomongke kono kok. Yayi. Menapa paduka ngendika nantang kan karo kowe Mandura. Terus Prabu Duryudana sinten ingkang sanjang? Bagong. Kula mboten matur napa-napa. Wah, Bagong. Metu Baladewa karo Duryudana menungsa kaya ngono. Nggawa nenggala mudhar. Kuwi rencanane sapa kaya ngono kuwi? Ketoke ngono kuwi, Gong. Weh, semana dalange wae kok rasa gawe lakon to. Iki sing lakoke iki. Lho. Kok iki mung wayang dilakoke iki rasa tok gawe acara to. Slamet, slamet.
aku gak iso ngomong ke selamat. Aku ingin tuh kayak detuk banget di TV. Mesti bilani aku. Gimana sih nongke? Oh oh. Ah. Anda nih ngayal kok gue. Santai wae rasa kuatir. Cawe diane kaya ngono. Yai, lo nyuwun pirsa. Nggih. Panjenengan menika dadi ratu ning aja sok adigang adiku ngadiguna. Aja dupe panjenengan menika ratu Dedaya. Ratu negara gedhe. Percaya yen Mandura iki kalah gedhe karo Ngastina. Ning aja sok nyes karo ratu Mandura. Oh, Prabu Duka, Duka sapa wae menapa? Panjenengan nyumbari karo Nata Mandura, Prabu Baladewa. Kula menika kadang werda. Kok sampeyan mantun nyumbari kalian kula? Kula mboten nyumbari menapa-menapa. Lho namung ngoyak Petruk kalian Bagong. Lho lak. Sanjange Bagong matur kali kula. Nek panjenengan nyumbari kalian Nata Mandura ora Baladewa. Oh, Prabu menika ingkang kirang pedamelan. Ratu kok gampang diapusi kere. Petro, nun. Nih, nggih. Bagong ndi? Nika napa ngepit netan ya lho. Bang. Hei. Sampai jumpa. Kaose diober-ober kene kok sampai jumpa. Wah, panus maning jajalan sultane bawana Bagong ngedu karo Baladewa. Oh, Prabu. Petruk kedawangsul. Mangga piye? Mboten antos kula menika mbelani dateng Petruk. Mboten antos kula menika mbelani dateng pun Bagong. Langkung-langkung kula mboten mbelani dateng Nakula Sadewa. Nanging raos pangraosing raos kamanungsan. Kedadipun tamekaken. Nakula Sadewa menika lare ingkang alit dipun tilar dateng tiyang sepuhipun bocah lolo. Nuwun pamunten. Eh Prabu menika kirang menapa? Ngestina menika jembaripun seprapat jagat pindhanipun sugih Nalendra Bandha Bandhu. Sugih Bandha panjenengan menika Nalendra ingkang sugih Brana Picis, sugih Bandhu panjenengan menika Nalendra ingkang sugih Bala, sugih Raja. Kenging menapa? Lah kok ngeling semi sanget panjenengan melek dhateng negari Mandaraka ngantos panjenengan duwa dhateng keparengipun. Nek kula sedaya anggenipun badhe nyuwun mboten kitang sekedhik negari Mandaraka. Menapa mboten ngeling semi? Kurang mukti apa? Kurang sekti apa? Kurang Brana Picis piye, Ratu Ngastina? Lah kok sampean men tolong dika kaya mekaten. Selagine Baladewa wae sing negarane luwih cilik saka sampean, mesine kula kudu duwe sing luwih akeh kemawon mboten mentala matur kados mekaten menika. Kok panjenengan mentala? Nggih. Nggih, pripun? Ning perkara niki aja digawe gampang. Lho, perkara aja digawe gampang piye? Petro. Nun. Kok ora bubulut timo ketah nekseni. Ucapipun Duryudana. Panjenengan badhe paring dawuh menapa? Nekula Sadewa entuk negara Mandaraka aja ming sethithik yen perlu sakwutuhe. Waton kudu nganggo seksi. Seksine sinten sinuwun? Aku butuh seksi ya kuwi wong tuane Nekula Sadewa, Paman Pandhu, Bibi Madrim kudu iso tedhak ana ing Madyapada. Ketok serakai rali dua mesti nongge sinuun. Lah nopo iso kelakon, nopo tumon. Piyai sewing surau nopo kon urip meneh dadi seksi niku nopo pribon Bang Jagas. Piye teru akhire? Gua kapan jadi tangan? Kau mau ngopo yang ngepit gula Indomaret? Waduh. Tuku apa tisu basah. Keringat kena dilap gue tisu kering ki kelat neng cengel. Oh, dok kelat kelat jalan terus. Leni tiri angel juga. Petro, nun, aku percaya. Pambudi daning menungso, kawoso, bisa mani ke Padang. Yen to ento kanu graning wang Mohonoso. Nge, gue balio. Nge, nada niki sewijining bab ingkang mokal kelakone nanging aku percaya bola bali Pandhawa kuwi
ngelakoni lelakon yang mesti ini orang ketemu nalar kelakon. Nah nyatanya pendowo iso ngelakoni nggih. Mula pendowo kuwi mantasaning titah mesti kaning bawono nggih. Baliyo barengipun kabeh iki aja wae kandhake kula Sedewa ning kandhakno pepundenmu pendowo kabeh. Wah kula mengke didukani Ndara kula Sedewa wong niki ora entuk ngerti Ndara merku Ndara Janaka kok wis to manut karo aku yen kula Sedewa dhewe sing mikir ora bakal lakon. Neng yang dipikir karo gerangane mesti kelakon Petruk. Aku percaya karo adik-adikku Pendowo. Oh nggih, nggih. Nek kula ditukani Ndara Nek Kula Sedewa, kondo sing ngakon Bala Dewa. Oh nggih, siap, siap. Nggih pun ngoten mawon nyuwun pamit. Ya sing ati-ati. Mawon ya sinuwun. Mbuh aturan. Enten apa ya kula salah napa ya? Mugi senengane adu-adu. Ya Pak Budur-budur ora ngomong kaya ngono kuwi. Wah, ngapusi niku. Wah ngomong kok ya Tru? Ora, wis kok kira sak gawe masalah to. Ki wis trem-trem kok senengane. Omong ora? Ora. Ora cengengesan ora. Muni ora kok karo cengengesan. Karo kula ning Bulino ngapusi. Bali yo, Tru. Nggih. Nyuwun pamit sing ati-ati. Nyuwun pamit nggih, Sinuwun. Sing ati-ati jaga jumbo cah cilik. Bali yo. Nuni nggih. Langsung jujur ngamarta wae, Tru. Ha iya, mundak dukani sing dawuh Sinuwun Mandura. Kon lapor karo Pepundhen Pandhawa. Heeh, ora apa-apa, Sinuwun Mandura tanggung jawab kok nggih, Den, nggih. Yo. Nek ana murinane nek kula Sedewa mergo kowe matur karo Pepundhen Pandhawa, kaya wong aku nurus, nek kula Sedewa tak senenane. Oh, nggih. Nyuwun pamit, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pareng Sinuwun. Yo, kono kawan Petro. Pareng nggih Sinuwun. Yo, Bagong sing ati-ati. Wadananira layu kumeku cemrah nyomaratani kula nyuwun ngapunten nggih Den merga saka cangkeme Petruk sing tanpa nganggo pitung sampeyan kudu nglakoni lelakon sing kaya ngoten iki kula nyuwun ngapura. Sok meneh nek diweling daramu kuwi ora srogal srogol. Ora sak penake dhewe. Kanan kedadian kaya ngene iki nek ora saka cangkemmu ora bakal lakon. Wong kok kulina sembrono. Gong, kok aku ya, Gong? Padahal sing ojo-ojoki kowe lho. Aku kan mung ojo-ojoki. Iku kan ra ngopo-ngopo. Iye nek dahanan kaya ngene iki ya rasakno. Mau diutus daramu Sedewa Ndara Nekula aja omong sapa-sapa. Lah kok dadi lekmu matur nang negara? Ngamarta. Kowe iki gerangan randi utek. Ngamarta iki Lenggandara Janaka Ndara Werkudara Ndara Puntadewa Ndara Kresna ngerti nek kakang-kakange kae wong kau ora seneng nek adi-adine do ngemis kamukten nang ngendi-endi kok kowe cangkemmu muni ngono. Kowe mau ora istahe lek kita Tru. Ora sembrono nek omong. Ha kowe ngeyel kok kandhane. Kanane dadi kaya ngene iki, kanane dadi kaya ngene iki mergo kowe. Kowe iki wong tuane kaya ora ndek utek. Iya, iya terusna. Wangge ana kesempatan malah sak ajar kowe. Malah arep aku barang sentok. Apa jenenge iki, Pak? Embuh. Arep tok arani werna-werna. Wah,
mesake Ndara Sedewa ya mir. Mama bapak iki nganti sirah disirah dienggo sikil, sikil-sikil dienggo sirah. Meng mergo Ndara iki wah kowe iki kebanget. Terusno, Gong, terusno ora kok. Wong iki ngunduh wae pakarti sapa nandur bakal ngunduh. Tak tebaske. Demit ya. Ora arep tak unduh, mateng langsung tak undangke bakul. Eh, sengara ngunduh. Eh, Den, sabar, sabar. Ora ono dalan sing prayoga, Kyai Semar kudu mung dolek dalaning pati. Ampun cremongan kaya ngoten niku. Mboten apik. Kula nyuwun pamunten nggih, Den. Petro ora dadi ngopo. Ning kabeh mau kudu tak lakoni kanthi ikhlas. Mung aku njaluk keterangan karo saka kowe, nggih. Apa ana pangandika saka Kanjeng Prabu Mandaraka sing maring dawuh dudu sinuwun Mandaraka ning Ndara Duryudana Ngastina. Wah, jan kaya rumangsane Mandaraka niku kagungane Ndara Duryudana. Sedewa itu aja kok mung sakpro 32 kampungten negara Mandaraka. Butuh tak menehke Sedewa nek iso ngaturke bukti. Buktine apa, Petro? Kudu nganggo seksi ingkang rama sinuwun Pandhu kaliyan ingkang Ibu Dewi Madre. Napa mboten angel digayuh niku, Ndara? Kakang Semar piye coba? Aku kok nglakoni lakon sing kaya ngene? Ah. Ampun dianggep niku pepalang. Sing tuwajuh, sing madhep mantep. Nek niat ampun ming niat tok, ning tekakno tekad, mergo tekad niku pok ing karep. Wong niku nek wis tekan tekad, bab sing ora iso digayuh, iso lakon dipun gayuh, Ndara. Ning kepiye carane pasrahke marang arbaning Hyang Mahanasa, Ndara. Kanjeng sing langit kelap-lapaton klirgen saking risang mawe gandrung. Nuwun sewu, menika teka wonten piyai sepuh ing nyandang cara kabramanan panjenengan sinten? Raden, kula menika sanes Brahmana. Namung kula menika wujuding Demang saking Pandan Surat, nami kula pun Demang Sukma Lenggana. Sukma Lenggana inggih. Ingkang ajeng menika sinten? Ingkang ajeng menika semah kula. Menika ingkang garwa kasinggihan mekaten. Nuwun sewu Raden, kok wonten margi tawang-tawang tangis menika wonten menapa? Ora. Tenane. Weh, domongi kok. Oh. Berarti kaya iki kowe omong apa? Aku ya meng ngono kuwi lho omong. Urung jelas to? Idi. Gayamu. Kowe dikandhane kok idi ora. Asli ya, asli andana ya. Yo. Saking godha sang kula kula yen namutusa sang sri anakku nggih anakku Sedewa Padhararja sak praptamu kula
pinayungan yang suka Basuki wo keparang kula ngantaraken sembah pangabekti kula kunjuk wo. Ya ya tak tompo gawe gedining atiku ora liwat pengestu ning wong tuamu Tambanono. Lha pun dinggo jimat paripin gayane ning ngasantosan. Lah iki sapa? Ana wong wadon karo wong tuwa. Nuwun sewu menika tiyang sepuh kula angkat. Lho, wong tuamu angkat. Inggih. Wingking saking kademangan Pandan Surat. Demang Sukmo Nglenggono kaliyan Nyai Demang Sukmo Nglenggono. Demang Sukmo Nglenggono karo Nyai Demang Sukmo Nglenggono kasinggan mekaten wa. Lah sabanjure apa sebab itu aturake marang mrih negoring Mandaraka. Menika badhe dados seksi anggen paduka Kanjeng Prabu Lumantara Prabu Duryudana sampun kepareng nyuwun seksi. Inggih menika tiyang sepuh kula. Aja ngawu gawar ngawur. Dudu kuwi sing tak arepake. Ning cetha ucape Duryudana, kowe bakal nampa ora mung sak pirangan negara Mandaraka. Ning sesuk kukupen negara Mandaraka nggonen mukti karo kakangmu Nekula. Yen kowe iso ngaturake seksi, ya kuwi mbokmu sing wis ora ana Dewi Madrim karo bapakmu sing wis mapan ana ing alam Pamancak, Paman Prabu Pandhu. Kudu iso rawuh ana ing negaring Mandaraka. Yen ora iso, ora bakal nampa ngamuk ten negaring Mandaraka kuwi penjaluke Duryudana. Aja mbok abusi nganggo menungso keleleran sing tok anggap wong tuamu angkat ora sudi nampa. Mangkir yen sabar. Sabar nggih sabar. Samun ngantos lajeng dosa kados mengaten pengendikanipun menika rayi panjenengan piyambak monggo ali sampeyan mestani. Dopo-dopo ngarani adiku ya sak karepe ning tumrap Duryudana menika satru mungguing cangklakan. Dewa sing dijaluk anakku mantu Ngestina kuwi dudu kok wong tuamu angkat. Nanging wong tuamu sejati ingkang wis ora ana Sedewa. Sun temen ing atasipun Alendra ing Mandaraka Sinuwun Prabu Salya teka mboten saged ningali kalipan ningal batit. Kula aturi Mas Pausaken dhateng kula. Ginakaken permana jati sampun ngantos ginakaken netra lair. Koko Prabu, Koko Prabu. Adikku Madrim. Oh, adikku Madrim. Madrim mati ya. Kaya sinamber gelap rasaku. Ingin mesine Sedewa ora iso nindakake lakon iki. Lah kok kowe weruh. Kowe krungu sambate anakmu. Madrim. Kulo titip anak kulo. Kulo titip daging setampel getih setetes. Dateng jengandika kakang Mas Narasoma Koko Prabu Salyapati.